Margasura aja nyoba mlebu marang lalatan sing glopura yen ora kepengin dadi pengewan-ewan luwih becik kowe balya mingkata ora bisa ora bakal bali yen urung bisa ngambil wujude Kreta Kencana Turangga Yaksa wah ngipi kowe ah bolo-bolo kita galak dicontos pisan wis do klemah iki piye ning gumunku saben barisan mengengeh ini mesti dituke karo wong lemu sing lambene kaya toak jan wong kerdi contos pisan kok padha KO kaya ngene iki piye mergo kabeh mau wis keleke wae. Nah iki mau genah tak jotosi dhewe-dhewe lah kok iki ora tak kapak-kapak yo gletak ngene-ngene. Wah. Iki nek ditemet-temeke kok awake cilik ning raine tuwek. Iki jane wong tuwek apa bayi? Bayi. Tak tilikane sik. Bayi mono. Wah, tuwek. Mereka itu tetap dicukur barang mereka ini tetap dicukur barang dan dikira cah cilik kopi nangis kowe dikapakne karo wong mau aku dijotos pisan kaya piye Prabu Renggani Prabu Renggasura kae sinuwun kula aturi wungu wah parat jotos pisan lho klemah to kok oh inggih niku pripun niki wah jan adik-ayane luar biasa wah kowe dikapakne karo wong mau aku dijotos pisan klemah lah Prabu Renggasura kae aku yo dijotos pisan klemah lah kowe do dijotos karo wali ngrasake lah kowe aku dilingi-lingi kok iso dilingi-lingi iya aku dilingi-lingi iki jane bayi apa wong tuwek nganti pirang-pirang menit kentungan ampet-ambekan kaya ngono kuwi ngantekan ayo mulih Kang ayo mulih wae adimu meteng tuwek lho Kang ayo kamu mulai iki ora urung mati karo mirang-mirangke wae. Oh, sinuwun wae urung rampung ning ayahe wajib. Ora iso kaya ngono. Alah jebul nek kontrol ayo mulai. Ki lho Raden Gatotkaca wis mubeng-mubeng, wis mabur-mabur kaya ngono iki kepiye? Ayo kamu mulai wae Kang. Iki ora urung kok mati Kang. Aduh, kontrol pindho. Wah, delalah ini kok ya enek joglangan delik ini. Oh, kowe tak iso yo mbebayani to lho. Kowe tak iso yo bolak-balik. Ono jek nek nggon ora ije tenang kene. Kan kuwi Prabu Renggasura ben perang dhewe karo Gatotkaca bemodyan sisan ngono. Ben ditanggangi dhewe paling yo mati tak dongake lepas okarane jembaro kubure. Weh. Jaluk kene ta, jaluk kene.
Wah. Kok saya suwe saya mbukayani ngene. Lah ya ora purung enek ratu nyemplung joglangan to, Saan. Wis meneng. Meneng. Itu baru Gatot Kaca ini. Indoro Raden Gatot Kaca. Raden Gatot Kaca mrene iki lho. Lho, wah gagah ya, gagah gede dhuwur. Wah, jan. Iki mbiyen tatane sapa? Uduk. Ora percaya aku. Wah, jan. Gagah kali gagah gede dhuwur. Iki mau rame-rame ning kene lah kok terus sepi ngene iki do nyandi iki mau. Mongso weruh aku ning joglangan. Nah, ora weruh kowe. Meneng wis bali. Mulai. Ora sida, bali. Jauh ya. Oh, ora wis bali sego. Nah, nek iki kowe ngerti sapa? Sapa? Iki Raden Ngratareja. Ngawur. Jenenge iki Antareja. Antareja. Gagah ya an gagah. Wis. Iya, anak-anak Pandhawa iki. Wis. Oh, bali. Oleh. Ora sida. Oleh. Natap dase. Wah, nek iki sapa lho? Nek iki jenenge Raden Antasena. Nek cara Solo kuwi apa anake Werkudara kuwi gor loro ya kuwi Antareja karo Gatot Kaca. Ning cara Yogya kuwi ditambahi Antasena dadi anake telu. Oh, ngono. Lah sing bener sing endi? Sing bener ya bener kabeh ngono iki gumantung piye lenganku. Lah sing kleru ya sing ora nanggap wayang. Iki kleru. Oh, nah iki jenenge Raden Antasena. Iki anake Werkudara cara Yogya sing nomor 3. Antasena, bali. Gagah ya? Lah iki sapa lho? Sapa iki? Sapa? Lah kok tekok sapa-sapa ki? Lah genah Kresna lho. Kok ngerti nek Kresna? Sawangen to len dhuwur ki lho ireng. Angger ireng ki Kresna. Angger ireng ki Kresna. Lah kok dadi anu ya, dadi padang ya. Lah iki Kresna gembleng, Kresna gembleng. Sik. Iki joglangane tilas sumur apa bakal sumur to? Anu aku nguyuh. Wah.